Yo, ngene iki udan-udan, gek posoan, kayune teles kabeh, arepe masak bingung. Gek peton ke molone ngendi? Dikongkon tuku minyak tanah, ora balik-balik. Ndi lo parane bocahe ke mau. Kok ora balik-balik. Dikon tuku lenga. Ini iki selak buka malah suweran. Pak, ini ngersi motor dhewe bodoh. Jan merusak nih motore. Ah. Enggak cocok ini bonceng cewek ini. Pak. Hei. Hei. Pak. Motor gede. Ya. Iya lho iki. Motor lah jalan lho iki. Pak, kowe piye aku memang tabrak yo. Maksudmu piye? Pak. Piye lho iki? Motor dalan tengah dalan untung ora ketabrak jegarat to. Bar kowe. Asli. Untung lho yang ora ketabrak. Gatokno bar ajur mumur. Piye kon alon-alon ya ora alon-alon. Piye lho. Jedarat iki lho renek rime. Kadung ganterne melesat dengan cepatnya. Iki mau ya tak ewangi ngubah iki wisan. Kudu. Kowe wis bersalah karo piye. Ya wae kan direm. Utruk ya. Yo wes lano, ndang mulai. Iya, sik to. Sore. Iya. Udah aku juga kudu di kapan-kapan dipasang rem. Iya. Kampasnya ganti. Yo. Ben ora tabrak neh. Oke. Wah, woi. Mbak, ini ndi lho mbak iki? Mbak. Anakmu wis mulai lho. Ndi to jane? Awakmu malah tekan ndi ae ta, Ton kok suwi ram. Aku tuku mbah pedah, Mbak. Tukang mbah pedah kok suwi. Iya, gen resi. Saiki mbok tukokne lenga tanah, micin karo uyah ya. Ini Mbak Gin. Iya, iki ada. Iya iki. Terus ku tak. Iya. Ya wis lano, aku tak bedal dhisik. Iya, susu-susu lo ya. Sip. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Duh, cah iki ning ndi cah iki? Hei, mundur. Arep yo. Iya lho. Hah? Piye? Ayo mancing. Wah, gak iso aku. Gak iso piye lho? Ora tugas negara aku. Lah, ndang-ndang ora? Yo ndam-ndam Lho to iwake dlon. Kopo Gedine mancing. mancing. Heeh, ngene iki lho, golek buka barang. Iwak ngono kuwi lho, apa ngono kuwi? Lah. Yo wis gendang ngono, gek tanteni kene. Entane ya. Iya. Kok gek aku mrono? Iya, gendang. Mbokku. Heeh, ndang. Oke. Sip. Be. Endi lho wong iki? Ora nang blas sampe tuku aku. Hei.
Jane bengak-bengok tuku apa ta? Aku apa tuku? Apa ya? Sik, tak mikir. Minyak tanah, kok. Sik, micin. Lali aku. Kok sik ya? Tak balik sik, apa ngomong mbok aku lali, tak kok mbok. Karo duitnya barangnya mau lali barang aku, lari pisanan. Balik sik aku. Sik, tani sik. Piye lho, Ton? Kowe iki tuku ora nggo duit. Balik sik kono. Blonjo ora nggo duit. Jenenge wong lali bebek. Ya wis ngono. Aku tak balik sik njuk duit. Mbok, duitnya kari. Mbok, duitnya kari lho. Mbok, duitnya kari lho. Oh iya le. Iya, karo lali barang apa tuku apa ya, Mbok? Lho, piye to? Nempuh lali dhewe. Mau kan tak kon tuku longo tanah, kuyah karo micin. Lah terus duitnya ndi? Iki duite. Iya. Engko aja laline lho ya. Ora, tak eling-eling iki. Iya. Wis aku budal dhisik. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tunggu belak. Nyaton belanjaanmu wis tak siapne iki lho. Nyonya. Kabeh 20.000 Ton. Ya wis rene, Bek. Matur suwun. Iki duite. Kan tak gawa kene ya. Yo. Balik sik aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbok. Iki wis iki, mau tanahe. Oh wis. Wis, Micine wis. wis kabeh. Duitmu enggak kurang? Ora pas duite. Oh iya. Ya wis lan aku pe budal ngarep sak. Nang ndi? Kono, golek-golek ngono. Oh iya. Ndi arite Iya, iki? Le. Arite. Iya. Iki arite. Ndek.
Udah lah. Yo, Assalamualaikum. hati-hati ya. Waalaikumsalam.